Kita Bapak Ilik, Bapak As, sing BTN, terus anak Mama Guru Waryadi, anak Tawa, anak Disiwa, senajan durungan wong egah, ayang-ayangan ismene anggo ngormati tuan rumah, sing lagi mangku gawe, ora bisa nyumbang apa-apa kita mah. Nyumbangnya apa? Iya, nyumbang duit lagi luru duit. Nyumbang beras anak bae papat beli di Pitrai. Iya. Nyumbang suara bae kanggo sing kapolsek kali sun koramil. Uga saking Kodim. Kumpul kami. Bukia ketembi klan kadingahan. Yunang dupai lagune wong tani bae. Apa lawue, Pak? Lawue mando gesek akeh. Kira mata kon lawu bae lagu lawu. Oh iya ya. Kupinge pindah terminal kayak bangir. Ngomong banjir buka panggung sini telung tulisan kafe bangga sing pada kersa nyawer dia kiri nyawer <Sing-tongan>
sakit sakate kerang sene Batur pada perang karo Belanda, batur pada perang karo duit. Bocah kibuk lamun, apa sih sing dipikiran ane akeh takonen ya. Apa sih mikir rabine sing luwih rabine ku wetengane wis soli 3 taun. Durung lahir-lahir. Ayo nek terus. Bola pelucuk. Ngabur-aburaken rabine yang baik. Kin iki jagat iki dudu jagate dhewe, jagate umum. Sing warek mau warek, sing pelanti mau pelanti. Ya warek kita dimakan ya apa ya bonyoknya. Batur mah enak baik. Cakang kiri kebasa terbaik. Isin isin ikan pacar isin. Paling-paling hari kita mau beresak, kita mau orang tua. Seperti nanti kebuki baik, dipertuki baik. Aku mau rumah tangga kebuki kayak kita dikebuki baik. Kita ada rabinya, kita ada kulakinya. Kulakan, wes ah. Wes. Beliki yang mah wis ana wong nangis di joget di ana tekek kodi di joget di maling-malingane maling dangdang dicolong maling-maling mane maling-maling iki wis tua ceret sapa sing ngarani SMP la ilaha illallah pokoke tanah Belanda peluru nyasar ke modal bakal bisa nang beli teman mandi pegat kita korup melu korup batur bapar yang meng Korea ning Korea mana mengku Korea sing nyebrang nggak kapal iya meng Korea kan mah duduk Korea kan marane gak Korea duduk Korea duduk Korea mah wong ning sawah kan Korea buru beli si kotak Korea ku pasah berua ningin dia sih sebelah ini si jejel ku Korea sebenarnya cicetet, cicetet mak, aduh, ki bakal Korea ki, pulonnya gede beli, cilik beli ki, barangnya Korea. Anak desa karena sebelahnya desa apa? Nah sebelahnya ini kena cilik ya rane, tanggane. Desa apa? Cilik, kadang-kadang garing, kadang-kadang panas, kadang-kadang ya kena udan, ngecek. Nah ini kena Korea nih kan ane? Ini kena kota Korea ngen. Tanggane Korea aja Korea ngen.
Tugalan suwe-suwe nek. Sirahku lagi apa beberekan jejeritan kene ku. Lagi ngenes. Ngenes. Mikiri apa sirane? Mikiri jagat. Bung jagat dipikiri. Jagat semene legane udan pirang-pirang sapa sing ngudunaken. Lah lha. Eh aja mikiri jagat udan nang ceret. Mikiri apa kaya. Oh pekaya, pekaya dipikiri. Mau wong sing karang anyar, karo bos las, jaluk lagu, lagune lagu lawas. Lagu apa? Dangdut. Oh lagu cangcut, cangcut tak atok. Jaluk lagune Mbah Dukun. Lah selewat-lewat temen. Oh lagu Jakarna. Dudu Jakarna kan matanggane Karni. Sining kana, sining telipitik kana. Telipitik tetri jago. Orang telipisi, telipitik orang dia telipisi sih. Iki sing dingin dosiar kata sing kana jurige. Sing kana jurige mang arang suwung. Akademit. Akademit gombak tuk sira. Kan kenang. Akademi sing kana jurine. Angel sing dia telipisi mung sain, mung sekerekan. Bakal disetel main bola ya kiki lepas sing katon lagune lagu Mbah Dukun lagu Mbah Dukun lagu kun nang beli kena dewekan. Oh ana panjake duh panjak mau sekarungan terus apa ana wong loro lagune wong loroan. Oh sijine mau beli saweran. Lailah lo wong loroan duet. Oh duet. Iya wong loroan lagu Mbah Dukun mah. Wis karo kita beh. Nembang kabeh ora bisa nembang mah. Sirane kita didukun goblok. Oh, yang kita didukun goblok. La ilaha illallah ceret ya. Sirane indah-indahnya dadi dukun re yang penyanyine. Oh, ana dukune. Bakal lagu pun mantong sembarangan. Aja pikiran dukun mareang wis. Sirane bisa. Jerung-rungu sih saya tahu jadi dukun kok. Dukun apa? Dukun wudun. Ya dukun anak wudun. Enak dukun wudun nontoti mata baik. Mata nila. Kita dukunnya. Dukun mana modalnya? Modalnya apa? Banyu. Kanggo? Ya kanggo dijampi-jampi beli. Oh lara weteng dinungi banyu. Banyu. Lara antas dinungi banyu. Banyu. Wong ake setorane dinungi banyu. Banyu. Montar nang banyu. Ya wong luru panjeran banyu. Nang banyune nang. Ya kena nang reng. Ada lagu sing sapa iki lagu kiki. Oli jalukana nek Mimi sapa kan sing penganjang karo sing karanganyar karo boselas. Oh boselas. Lagune Mbah Dukun ya lah lagu-lagu sing angel-angel jadi kita mah lagu sing gampang be. Laguku. Cak kaya apa musiknya bisa beli sih? Permintaan iki. Cak kayak apa musik yang dites dingin? Enak beli. Ada paduku sedang ngobati pasir. Malam di kota Lorena warga baru Lorena santer sampai perih. Malam di kota warga baru Lorena lagi santer. Oplok. Di malam di kota. Wes. Sampai jambi pada penggot-got saya private ke. Terus cok. Terus mata nira rongsok. Mana terongsokan mataku. Mata sampai perih. Di malam di kota warga baru. Wes. Keplok ke private. Eh gudale ke mengerai kabeh. Ayah kita mata ngopi. Dari panggil kemana apa jalukan rumah aja kopi mah kopi apa kita mah doyannya sung kopi gudal. Eh pak asing kopi mah dudu gudal. Apa kena? Pak asing gudal mah kini cocok tira. Kopi
kon mak kopi gudai. Gudai tak gudal. Gudal mak imang rainereang gudal. Tua-tua gua. Terus beli gua. Oh, sampai peri. Mangan apa sih sang sampeku? Ya kadher mangan tikus loro. Kayak kucing. Ngitaten ya mangan. Mene-mene wis. Apa sih, Cok? Wis ora dadi sih lamun tadi dukun ora dadi. Kayak pari bae. Mana sira sinembang Mas Mananas? Lagune badukun. Ae. Serok sira sinembang ari anu mah. Ora bisa sira menjadi dukun. Nyembur pada berarak-berarak baik. Enak kemaning si pasennya. Bukan bisa beli nembangnya. Kita mah bisa ke lagu bebas perkawis. Perkara naga. Ya bahasanya ke perkara, ke perkawis. Bisa beli nembangnya. Bisa. Pak Dukun. Delang nake bakal turut bisa mah ya. Priwen. Si makanya nih. Untuk si ngelenje penyanyi. Oh, si ngelenje. Ada Mbak Dukun. Sedang obati pasennya. Dulem, dulem. Anak dulem me pak aku ya, ya wis bisa ya wis bisa dulem dulem ah iya pinter berarti yuk ada apa dukun sedang obati obati antem raine sih lo apa sih cok oblok jaren pak dukun penyanyi gentak gentak pak durung-durung ngacang ya enter kita mah ya kaget kebanjur kalem ya kalem woles bae men woles woles karo men siapa dugalakan pisan kalem ya kalem MC dingin pidato dingin penyanyi mah pidato penyanyi tregel temen kalem beb MC ake batur ora konon nyongitakan pisan goblok pisan tadi sabar ya bos sabar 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 harus nafsu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para jamaah Majelis Taklim Alinglung. Ingkang kula hormati, sonten puniki masih berlancar dalam rangka pengajian rungsing. Rutin. Sing rutin mah pengajianane sing rungsing mah kyaine. Masih dalam rangka pengajian rungsing, kula bari nerangaken tentang banyu wudu, Bu. Bu, pada ngantuk ke bu? Banyu wudhu penika toya mustakmal. Lamun sampean banyu wudhu saember maka termasuk banyu mustakmal. Orang sah kagus sembayange. Bu, pada ngantuk ke bu? Mak apa ada sih cok? Priwen. Tekang kembanyunya. Urusan ini rakun mah. Tekang banyu mustakmal mustakmil ku priwen. Jarak pidato pengajian rungsing kayak kiai bae kok kok nembang iya tak enten-enten nih bu wes pada ngantuk kabeh dugalaken langsung pidat langsung lho sampai ustaz lenggeman sabar ya bos sabar ada madukun hari cocok kayak ayam mangkrem sedang obatin pasiennya konon katoknya anak katok kita kanan perang sekolah kan ya konon katoknya kok kita kunting cok kayak mau ketabrak sepeda macrot. Jilat dingin. Sila mau nembak anak atok yang beli. Atok esoek. Ngomong. Katok esoek. Wey. Pelontong. Anak perperan. Priwin sih. Katok esapa. Mau ke nembak. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Blak. Siapa sih ngaluk katok kek? Katoknya kalau katanya pada bayung yang itu akan lalas suruh gelenggeman orang nyembur ada mbak dukun kayak ular untu sedang ngobatin pasiennya konon katanya sakitnya karena di perasa kita
tim yang Jakarta karena diku. Masa melu-melu sakitnya karena diku karena dia. Siram mau kak karena. Ya diledingin banyune. Nah. Silakan nembang anak karena dine. Karena dine nang setruk. Ya ngomong sih. Karena dine setruk. Wah. Lah. Orang peragat. Karena diguna-guna sambil komat amit mulut tebak dukun baca mantra dengan segelas air putih lalu pasien disembur drek goblok akar gemelana sampai nyembur aku ngitakan pisan ada mbak dukun sedang ngobatin pasiennya konon katanya sakitnya di kesurupan setan kene jare wong tuwa bakal kesurupan kudu jamai warasna wis rasanya apa kono setor beri itu setor listrik olok singkat cut ya ada stroberi kan ay bukan setor beri suka jalan kumbar dukun gak bahaya nih segala gala singanyar lah wey lagu zaman sekian baik asing lagi meletak mah lagi meletak ketela sawah sing enakan kak sing priwin sih sing lagunya Dewi Kirana kak oh lagu jodoh tukar iya kana enak kana priwin kana wong lanang gede ndase oh tumor wong lanang gede ndase tumor ya tumor beli lagu ning laki kaya sengit bae bawa ning bocah tuk sugui lumak libur susu lepet apa kana si kenceng bae pada lunga si lepet maning salah on apa kana jerok lagi tuk sugui iya susu roti ya roti anggar wong lanang mati woi ya mati ngaco wong susu kedaluarsa disedot yang laki ini ya modar ya puas kalau kupai dungit sirema arti kuno mesti sing enakan singanyar bae ya lawan wong pesen jeluk lagune bebas perkara kanggo orang anyar kanggo bos las bebas perkara kok sing ayang apa sih hah bebas perkara kah sini. Bebas perkara ya sing ora di persoalan wis ya wis tenang bae hehehe iya ini kini tuan rumah iya di repot komennya dewek kok gak repot ya majikan tua komen majikan tua laka balik khusus ini acaranya kesunatan terpengantenan sih ini pegatan masal pak tampak rai ini mah hah
acarane kinki pegatan masal. Pegatan masal. La ilaha illallah, pas pegatan masal. Eh anak gak kawin masal setan. Rasulan. Senok sing dirasuli mudah-mudahan dadi sing wong berguna bagi nusa bangsa lan agama. Sing dirasuli mudah-mudahan anok sing mulia jati panjang umure akan kerjak ini turu wis hah? Balik lagu kian khusus kanggo batur kang Bangil. Apa sih? Lagune jenjalu keje lagu anyar. Oh batur Bangil melep durung dadi pak batur Bangil melep terus karuan Bangil mah lagu anyar gerung dadi. Aspela. Lawas beli kelingan. Rusak. Kanggo pajengan, kanggo wong sitedel kabeh mudah-mudahan di ginanjar ke wilujengan. Nang terang-terangan sayang. Sing anyar gerung dadi sing lawas beli kelingan. Kanggo Kang Pajer seturune wong blonco dhewek sing duwe liga bona. Rupa
Dok, matur kesuwun Bapak Neogan. Halo sayang. Kira mah edan maning, terap maning, mau disembur sekin ngomong reang sayang maning. Wong Sunda. Angel bak arena ciut dah. Sorangan wae ning. Nyaang, odo tampak raing menak kemutek. Sira maedan maning, stres maning. Jeng saka. Ya, jeng kelitan bisa, jeng kok bisa. Enaknya bejak kelitan. Nek yo tengah sesuene. Eneng teh. Ya kadang-kadang nentek, kadang-kadang ya dengok. Wis aja kelewane sirah. Nang neng nang neng nang nang. Eneng erek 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 tak pasang nomor. Ya sirah Pak. Lagi apa sirah? Dari kada karo sirah, melane ka tuku sepion kaya ka motor kok. Katon nang wong guru. Sirah kada karo siapa sirane? Hah? Karo sensor siapa? Apa nih? Anda karo siapa? Iku lho. La Allah, wong bening temen ya, bening de banyu. Raine kaya Lesti. Lesti? Yakin. Lesti si siapa? Lesti. Dudu Lesti penyanyi. Oh, maksudnya singkatan. Lesti. Lesti ku singkatan apa? Rambutnya leles gelis mati. Diarani wong edan ya sandangane rapi-rapi. Diarani wong bener ya karepe dhewe. Baka masih lengoh. Wis grutu bae. Grutu priwe? Ya wis pokoke mak jaman cekien kah. Oh. Alah. Melanggar hukum. Tolika sembarangan temen sampean. Apuntennya ya. Jawab becawa. Hah? Jawab bae. Sapa sing ngomong bahasa Inggris? Entong Sundaan. Jawa. Kenapa sih, Mas? Senoku dewekan. Mas dewekan bae mama. Mungkin nenek bae. Mungkin nenek bae kita mamas ning sor sasak benar. Ngomong lah kasih ana suarane tapi cangkeme ora makro ulit. Kenapa sih dang? Ya maksudnya mah takon. Takon apa takon bae kaya wong lisi. Kini termasuk wilayah Mataram. Tunjuk ini Mas. Endi? Ini macet dedel gini Mas. Oh si dedel. Iya loh. Kecamatane. Kecamatan Cidondol. Jadi senokku. Tengeling mampunya. Lancang temen sampean wong loro. Sembarangan. Manjing ning sejerone petamanan. Arep apa? Waduh, raden kotakan. Sampun mengkoten wong ayu. Sing artine molane suarane besok monok kaya nguyuhe. Menung lho, tekrem cakeme sih lho. Tiruan dadi seri kok. Kesalahan kok. Menung. Wong ayu. Ana paribasane. Paribasa atau parikesit? Ya, ya jelas. Ikan cucut mandi di laut. Ya masa mandi. Lihat ombak bergoyang buntut. Siapa orang tidak kepenjut? Melihat senok. Apa? Petut-petut. Bangsa alam ekon masih diterima haco, boro-boro demen. Ikan cucut mandi di laut. Padikit. Sebab mene-mene sampai nak kumpul. Kenapa ombak bergoyang buntut? Sampean siapa? Ula. Aran. Arane sampean. Blonco. Blonco. Iya. Sing siji nek takonna dhewek. Siapa sampeane? Kota Cirebon Arjawinangun. Bagus. Terus mengulon jati barang. Terus ngulon didik oleh Karang Sinom. Terus ret. Lantas ngulon oleh patrol. Terus rek belok kiri oleh Argolis terus lah belok. Wangsalan tanya buti orang desa. Sira marek ngenek tarapan Wangsalan. Ai Wangsalan dikon ngomong konon. Ya belikan ini Wangsalan mah. Ya kamu kapan nah? Ikan cucut mandi di laut. Nah iya. Kenang ombak bergoyang buntut. Kenang apa senok ai bibit yang nentut. Si mono-mono sampean.
Siapa sampean kula pengen ngeruh? Sampeane sapa arane? Raden. Raden siapa? Apa ya? Kita karana kah? Lah ilah lo, kada ngomong beceret. Iya, jarak ini ceret deh. Oh, arane ceret. Jarak ini. Jadi sampean plonco, sampeane ceret. Iya. Jadi mangkene coret. Ngomong udah di siji. Kayak tanda tangan bae coret. Yudu coret kok kita marwak rawek. Apa sih? Masa coret? Ya sampean arane plonco. Iya. Sampeane ceret. Kula ngundang sampean wong loro coret. Bener anak bener. Tak deleng raut wajah mukanya kayak wong dia perkara bocah. Si bener gara. Artinya merengut. Merengut. Kayak wong ngajak kulit. Ah, si bener sih. Kayak kayak atas pegatan kor laki nih. Sembarangan Pak Erik. Takonana, takonana. Ya, artinya dari wong kita wong lebih kenalkan. Adine ngerasa. Cut. Adine ngerasa. Cut. Adine ngeraga soko busana. Bener, aji neng di budi pengerti. Nah, senajan wong nembe ketemu tapi sopan santun. Nah, raut wajah mukane sing tidak kerennya nengakan. Nah, dudu mengkonon kula watir curiga jareka sifat sing waspada, sedangkan antara kula lawan sampean nembe ketemu sampean lebu anane petamanan Mataram tanpa permisi atau izin saking pejabat-pejabat dalam Mataram. Ana tujuan apa sampean? Lha iki kene njeng ayo. Eh. Mulane usul mlebu anak ing pertemanan iki ke Mataram. Ora anak kang den liyan kang den tuju marang ngisuk. Agung yang pangapunten kene nok. Kula wong loro kesasar. Kesasar. Heeh. Sing asli nek. Kula mau asli sing kampung. Sing kampung. Sing Gunung Kidul. Pantesan. Arep mengentaram. Wis weruh. Durung. Pantesan kesasar. Cuman wong loroan. Wong telu kabeh emak. Sing sijine. Lagi liren. Oh. Tujuane sampean kepengen nuju anane Mataram. Heeh. Ana keperluan apa ya? Ya maksudnya memajikan kula niki wonten kepriyogian kalayan pemerintah Mataram. Oh, goleki wong tuane. Lamun sampean boten keberatan kula kepengen nuning majikane sampean. Oh, majikan kula nek. Nggih. Sampean pengen weruh. Kepengin sembayang ah, Kak Macok. Undangan-undangan. Soale makin bahaya keret, jagat lagi rit. Lamun kita salah ngomong, derani mata-mata. Weruh. Antara mangir karo Mang Taram kan lagi Mang Taram ta Mang Tarim. Assalamualaikum Den. Nebon, aku lah kesasar. Takon ning wong wadon. Bener jekin ini Den. Di sementara meki. Mangga. Niki entah majikan ya sampean. Bagus ya. Hai bagus yang kan gak kawin gak karo. Apa bahane? Aci. Aci apa? Cibolet. Pantos. Cibolet ada kira meledrek. Kalau pajuan boy. Wah. Nen. Siapa? Pun ku ponakan ponakane ponakane kula apa iya iya pengene mak kono dagang kacang sampean ku nembe wara duwe ponakan ku ayo iya wara-wara apa sing duwe ponakan duwe wara-wara ya bener e mawara sing pengen kita ku duwe ponakan wadon jin mawis ningkat mari dagang kacang e dagang apa nyinden awan nyinden awan ning kajirusti durung wayahe. Lagi apa? Ya biasa wae, Den. Jadi bener kan majikan sampean, Kak? Ya, kula bujange. Oh, makonon. Jadi kula. Astagfirullahaladzim. Ada isi di ada. Ngajak dari dodok ke isi dan ada. Alah. Ini dodok paduan baik. Lala ya. Ya mbu. Ojo ibu ujung ono kejelekan aku. Wes sampean si lara beli. Ya kita melara. Sing tiba siapa? Kita. Sing isin. Ya empu. Ya dewe ke sing isin we ya. Angel bakun tuna kari separo. Ya entah kata separo nego setor listrik. Panganan langka untuk dewek dipangani. Iya ada kita neko krekel. Kemuyu bae kaya nyawai tadi. Oh, semaur manuk bae maning. Ya manuke bae kaya beo. Staker uya, staker beras ya. Ah, ya rigel juruk mah ya, Sok. Ya sampean.
rupane. Ngomong bae. Ente wong bakal beli ngomong beli nyaur. Oh, dasar ceret. Oh, dasar apa ya? Aja gemuyu. Kok nangis to? Kaya gemuyune bagus, boy. Wong gemuyu mah kabeh kaya ngira kasih ngingkem. Ngomong aja karo cangkem coba. Karo apa? Karo cungur. Beli karo tut. Kemudian cakara cungur kayak wong pilek ya. Ai, tadi kulane kok nyaksikaken wong tukaran konon. Iya, iya. Lah, bocah lak panas saron lagi pangan. Mangap-mangap. Apunten, Mas. La ilaha illallah. Ceret. Umbar. Receh. Ambur. Lagi apa? Gila-gila. Lagi nak kau ni bocah tua ni ku. Kau ni gawis tua, ngerti beli sih? Yang ngerti kita gawis tua beli mati-mati. Pengen mati beli? Ah ya pengen. Ya los mati. Ya mana kelapa ni? Si. Ali. Ajang kono. Ajang kono. Ada apa sih sulap? Sulap masih nggak Depok boh. Kayak beli ngalami nom dingin bae sampai. Ya. Oh ngerti, cemenan ya. Sembarangan. Ya. Jika abdemenan ya. Wih. Sembarangan mah lor-loruan anak di para. Sampai kesasar. Gembujung ya. Bobodo wong bae sampean pegawai. Kamu sebab bodoh. Aja lengi rari melaku. Apunten Mas. Iya. Nepangakan kula. Ngomong ya. Kula Sri Katon. Kula umbar arane. Putri saking Mataram. Oh. Putrine Kanjeng Rama Pati Sindureja. Oh, berarti kerabat Kesultanan Dalem Mataram. Nggih pangestu. Mugi ada di weruh maring sampean yen kula arane umbar asal sing Gunung Kidul. Oh, saking gunung. Iya. Tujuane sampean tumrap anane Mataram? Ya pengen weruh jembar luase kota Raja Mataram jeneng iki. Konon ternyata Mataram iku sesuai kelawan apa sing dibayangkan maring isin. Yen Mataram itu merupakan sebuah kota raja. Tentune kelawan kekir gumenture hamba rakyat ing tepis wiring pedesaan. Yen Mataram iki merupakan nagari kang patut den segani. Kelawan contoh suruh teladan kang den terapaken maring kerabat Kesultanan ing Mataram memang perlu dari teladan mungguing kabeh hamba rakyat termasuk kaya sampeyan wis wonge ayu tutur bahasane lembut menusuk dening kalbu sing bener gak Mas ah. Aja memuji berlebihan kula kan nambah ketemu kelawan sampeyan sekalipun isih nambah ketemu tapi apakah salah lamun umbar mengungkapkan isi hati kang sebenarnya. Isi hati? Iya. Konon. Ya kula ngomongan sesuai kelawan apa sing ana ning guratan hati. Mas. Lamun to sampean beli kebaratan kula pengen takon, apa tujuane sampean mang Mataram cuman sekedar pengen jalan-jalan bae? Oh, anak keperluan jeneng ya. Apa iku tujuane sampean? Tujuane pengen mancing ing keraton dalam Mataram. Terus? Ya pengen sebah sinawangkara karo wong agung ing Mataram. Kepengen sinebah kelawan wong agung dalam Mataram. Iya. Kula bakal bantu ning sampean. Lamun tujuane sampean mulia bakal tek dukung mangsa wurunga. Apa ora keberatan? Ora keberatan kula. Ya nugane mekaten matur kesuwun sedulur. Sami-sami Mas. Lamun ucapane panjenengan menika sesuai kelawan apa sing dadi tujuane umbar ya sampun kelayatan mangga kula nyuwun diater ning sampean tapi kok dikit Mas sedurunge mlebu anane keraton dalam Mataram tentunya kaya dene sampean ngrasakaken pegel sawise menempuh perjalanan saking pegunungan sampai anane Mataram maksudnya hitung-hitung nganggo tanda mata perkenalan kula kelawan sampean nggih ya mangga bilih mekaten kanggo ayahe Rifki sing duwe bos las salam spesiale kanggo Mimie Farah lagune JB Pas Perkara
Ganggu. Siapa maning mas? Ibu guru cucu karo bapak guru waria die kedik sing duwe pekandangan ora ketinggalan kanggo Kang Rasdam sing lagi majingan Kang Rasdam saking mamae Faiza sing duwe Bandung mamae Munah bareng-bareng nyuwun lagune bareng metune spesial khusus.